sendal sampai kayak ngono. Melik-melik wong nyolo kodhok nyengitno dhuwit no kaos kaki konangan wong wedok. Aduh, ayo perasaanku jemping sik konangan. Temen sabarna are mula jan duweni dolor sifat angkara supaya dadi wong sing kita kudu sing eling lan waspada aja gampang kena sebab penggoda ngono iku werna-werna mula nek gak kuat iku dalane sang ojo sampe tumindak Allah sing isine nyusahno wong ojo jewet wong lek dijewet dewe karasa lara ngailingono manungsa iku perasaane apa mula nek wis dadi wong sing beriman nglakoni salah didik rumangsa mono minangka pancen dok kebiaren donya sapa sing gak seneng sembarang ana tapi nek nuruti setan lali dalan sing utama bakal getun guri iku tanpa guna luwe-luwe dolor nek duweni sifat tega ukara tega iku warna-warna
nek awake dhewe sing nyangga gak apa-apa sing ngesakno nek sampe ngeneki anak putu kita ujare wong tua dolor ngeneki kekancan mula sing apik kudu mapan gedang sebab sembarang gak langgeng dikuatirno ana persoalan mula akhire medhono seduluran enak dulur siji gak kaya dulur loro enak dulur loro gak kaya dulur telu enak dulur telu gak kaya dulur papat tapi enak dulur papat gak kaya dulur sajagat waduh akeh brengose kaya Gatut Kaca tolek sing asih atine suci gak tau nyombi cuki sebab sing durung ngerti karek cewek yo gak wani nek pancen gak dikarai iku sing digoleki kaki yo pinter nyanyi arek wedoke cintae tambah setengah mati kreasi nang pasir putih cewek sumpah janji nek gak sida ngurmati sembarang yo gak mesti diawi arek nggawa mercy wedoke terus lali arek lanang ditinggal sendiri arek lanang mulie nunut prauto momot sapi lanang ngerti wis gak mikiri pedet anake sapi gak kaget anake pedet kula sing ati-ati mumpung turun di penyakit mati kula kudu sing teliti ojo kebimbang kaya putri masih mangkak titik pokok gelem riditno sepeda mini namung semanten kitungan kula sae boten gorong karasa mbok metu setelan putih klambi putih celana putih sepatu putih rambutnya ireng cuma tengah anak putih kayak blekok ku arep kuwi gak ono semir tak kapur wah tutuk oma masih adem halus delokane bareng mlaku no aspalan panas rontok boleh kayak sepatu panuwun walah ngene lek petuk wong Karangrejo Gang 4 nomor 6 si eling nyemak wis lali suwe gak kepethuk aku
Oh iya blontang ya. Waduh nggo pecut. Ayo liwat endi kan saiki? Ayo liwat endi? Durung metu wis kon rasane. Kok soal aku nggo pecut gak nggo pecut iki lak urusanku dhewe. Gak perkara iku wis 2 wulan menawa gak petuk aku ayo. Kate liwat endi saiki? Gak liwat endi ayo tak petuki nduk kene kene. Kene mosok gak ro. Nggo pecut e lapo? Gak ngepuki anakmu. Lho aku iki lak elek-elek tau dadi blantik sapi ta. Lah pecut kok digawa ngiring wedhus iku. Waduh cek akeh wedhus bener. Wedhus e endi? Lho wedhus kipas iku cek akeh. Kon nipen-nipenen ta ya. Wong jaga toko cek jarine wedhus. Kon iki ngawur to. Wis gak metuk-metuk pisan kon takokno pertanyaan sing gangga. Rasaku mang wedhus peno. Rencanane ngono. Oh, rencanane ngingu wedhus. Ngingu wedhus. Gak ngono obyeke apa saiki kok areng kepedhus? Lho aku saiki obyek gak tau ono omah. Wong ditagi wong ae. Kon tak tutu. Nek ndelok awak dhewe sora kon tak kandhani. Pokoke gak ngersulo, Pak. Sembarang lek ngersulo iku boleh dadi lan nemene. Lho, tapi aku daya upaya sampai di mana? Ngono. Wong urip iku nek gak daya upaya mati pangane. Iya, mosok setahun kas gak iso minggat kira-kira. Rencanaku kapan nang Diego aku. Kon iki eling buangan wong asing ae ngono. Artinya setahun kas lek kita berusaha kan iso nutup. Iya, pancen kudu ngono. Wong urip iku nek gak daya upaya, lho ketinggalan. Dalan sing kari lho mesti iso nutupno. Yo mesti tak tutup. Ambek apa? Hah? Tutup ambek apa? Ambek laraan. Kon sangano kota Madia ta ya. Lah aku iki daya upaya kekarepanku ya apa supaya iso lancar ngono lho. Lah saiki nyambut kene iso lancar, ya banyu kok dilekno sing buanter. Ya. Lan wis banter. Lah terus wedi ku diempet ngono. Lah diunggahno kan iso lancar kan nyambut gawe iku. Oh iya, lah nek waktu bayaran. Ya njaluk kali kono. Lah padha brengi Pak Mujair. Wah, kon niku wis padane apa tok ae. Ya dolen golekno lebon, Cak. Kayak ono pengaran sing apik, ngono lho. Jare peno tau nyewano jaran barang. Iya, pancen. Mau tretes? Iya, sik burike nang tretes barang. Jaran peno dhewe ta? Gak jarane tanggaku. Jane ngono ya mlindu nek jarane. Jaran lebon. Jaran lebon. Sedina setorane piro? Gak tamtu, kadang-kadang nek ono wong luar negeri. Iya. Iya ta. Wong turis. Iya. Iku kadang-kadang pemasukan iso 3.000. Sedina 3.000. Iya. Terus disetorno nang sing duwe jaran piro? Ya kadang-kadang tak cicil kaya Abang Panci lho. Ya disetorno kabeh. Ayo sing temen ya. Ya tak setorno. Piro setorane iku sing temen dadi kanggo peno. Terus pakane melok peno. Hah? Pakane jaran melok peno. Pakane jaran. Iya. Ika melok tanggaku. Ya melok aku. Lah sapa sing jamin? Mangane melok peno. Terus ikune ya apa? Apa nih? Ikune apa nih? Uang makan peno iku lho oleh teko sing duwe jaran iku oleh uang makan peno iku. Iya, saiki upamane lebone 3.000, Pak. Aku ngapik 10%. Wow. Dadi aku oleh 300. 300. Tapi lah enak ta, lah sehat wong nyewakno jaran. Iya, tapi ndelok nek ana sing nyewa. Wong iki wong turis jarang mrene. Lho, sing lemes ae, Pak. Sembarang lemes ra nyambut gawe lancar ta. Iya, pancene. Ono londo teko wis langsung papaken. Lho, sik buri iki kon tak kandhani. Apa? Nek londo tuwa sik kena diatur. Oh, soalnya gawani banter. Gawani banter dituntun. Kate londo tuwa nggawa sinyo sapa sing rek iku rek? Apa nggawa sinyo? Londo tuwa nggawa sinyo. Iya. Londone takon numpak sinyone numpak aku. Lah sing ya apa? Lah sing gak ru lak sakno aku ibelone lah. Ya apa lah gak karu-karuan ta. Wah, ya enggak. Ya sewakno jaran maneh nang kanca peno. Iya. Tapi milo sing tua-tua ae peno cek gak ngetutno cek gak nem-nemen. Lek sing nom wasara ngono. Lah iya, kadang-kadang nek ditumpaki sinyone. Aku iki ngetut mburi. Oh, ngono lho. Tapi lak genah ta? Lho genah lah nek jarane melayu. Apane aku gak nungkep. Kene wong ngetut mburi kok lho. Lho, amre peno gak soro-soro aja ditutno jarno wis sak parane jarno. Lah nek ilang tanggung jawab ya. Wong itu delok 3.000. Ngilangno jalan situ. Kon niku ya apa sih kon niku? Sing tak maksudno
iso terus jalan. Lah saiki carane njaga kesehatan nek ketemu jaran aja ono mburine iku salah-salah ya. Heeh. Iku nang awak tambah iso dadi penyakit. Ono ngarepe, dadi ngarep melayu dhisik jarane cek nututi ngono lho. Kon seneng nek aku dicai-cai jaran. Aku iki wis tau disuntik jaran. Kon gak ero sih. Gegerke ndelok ora. Kok prasaku stempel. Stempel wong tapel kuda kok. Stempel ngawur ae kon iki. Ya golek objek liyane ja. Apa ngono lho, apa nang Telaga Sarangan kono. Kono iki yo akeh turis-turis sing rono iku. Iya, turis-turis pancen yo gelek rono. Lah saiki lek diagak jaran apa? Jaran biasa iku Jaran pemasukanane teji. kurang. Iya. Yo golek jaran liyane sing menarik ngono lho, sing gawe kejutan, jaran kimar ditekakno. Heeh, Iya. terus jaran iku lho sing gedhe. sing gede jaran teji. Iya, jaran teji. Iki ngelompono jaran lak malih dadi kebon binatang aku. Lho carane supaya laris. Iya, tapi nek gak ono sing nyewa kabeh apa? Saya coba. Wis ngene iki mangane gak sepiro, sewane gak sepiro, wis ganti Lah, iya. jaran kepang ae. Hah? Jaran kepang wis akeh enake, gak ono pengeluaran ya. Jaran kepang. Lah sing numpak iso apa? Masa ono turis numpak jaran kepang? Kok niku ya apa? Paling-paling digawe roso anakku dhewe. Lah ya iku ae lek panjene peno gawe dhewe ya liwat Iya. gang-gang terus iki muka iki dicet. Dadi kan Oh. golek penarik dicet. Gawe- Moto ciut. Heeh. Paribasane terus gambar diambakno. Ah. Irung cilik digedhekno. Ah. Iku engko iso laris peno. Terus aku dhewe sing mlaku. Iya. Terus kepethuk bojoku. Kon niku seneng. Kepethuk bojoku terus bojoku pangling. Gale turu omah turu njaba aku. Kon iki seneng ae kon. Kon niku ngekek saran apa niat megatno aku? Ayo kanca lek urun-urun rembug baik diterima. Wis lek ngono objek gambare mari. Lah nek gambar iku ono. Ono embung ono pinggir embung gede. Heeh. Golek triplek. Triplek. Golek sumba ojo cet. Lah apa? Lek cet engko larang sumba dhisik. Iya. Nek gerimis kan gak sepiro. Gak luntur ngono ae ya. Tambah entek akeh lho. Lah. Didasari iki pertama ya cet, Meni lah dhisik. dipelabir meni. Dimeni dhisik. Mari dimeni. Terus gambar, wis gambar apa senengane wong kota kono, rungokno dhisik cok omah rungokno. Wah, cok omah di rungokno, cok Iya, omah di rungokno kan. dihias apa? Iya, iya. Oleh sak kutha lak wis engko iso roh kesenengane wong kutha kono. Ya apa maneh oleh sak wong sak provinsi ya. Tapi wong pesen iku macam-macam. Iya. Ya lanskap. Wulan skap. Ya gunung-gunungan. Gunung-gunungan. Iya. Kono iso gambar gunung. Iso. Gunung ku ya apa warnane gunung? Modele koyo cacing ngono. Gunung iki lak wungkul ta? Iya, gunung cuma warnanya iku biru apa ijo ngono lho. Lah nek biru pandangan niku rada ado. Ado. Lek ijo, Nek ijo ide. lek abang nemen iku. Nek abang iku Iya. gunung mari kobong. Endi ana gunung abang? Lho, ana gunung abang. Lah sisiane gunung ireng palang abang palang kuning iku. Iku lak gunung abang iku. Ya tapi gak tek palang-palangan. Kon niku ya gunung abang iku gunung sing disentrong matahari. Esuk. Wong kon iki gak tau melajari ilmu jiwa iku. Lho, wong gambar kok ilmu jiwa ya. Lho iya lah nek diawur lah gak dadi gambar. Oh ya percaya lek peno ilmu jiwane duwe tau duwe penyakit jiwa bener. Iya wingi lak opname aku. Kon niku ya apa? Sing penting saiki objek apa sing gak nyalai karo kanca gak usah gegeran. Anak peno lak wis gedhe ya. Wis. Iku ya apa iki? Apa? Kekno aku mari. Hah? Kekno aku. Lah kok niku lak anak ta ya? Yo. Ndak ngono wis tak rabino hari. Wis gampang peno tak gekno omah. Sing ndi? Ya anak peno ini. Wong kabeh lanang kok. Kon niku ngarepno tini wis kuat ta? Kon niku wis duwe umur luwe ta? Lho lek Arek iku ya apa? 30 lah deke 20 lah wis cukupan ta. Iya 50 kabeh. Pokoke nyambut gawe engko. Umurmu lak 30 ta? Terus Lah umure tini 20. 20 lak 50. 50. Nek 50 cuma diitung cocok ya. 50 cuma seminggu sampai 3 bulan meneh. Iya lah wong macet. Ya jadi dadi apa kok. Nek gak macet gak apa-apa. Makanya aku lak gilap-gilap ae ta. Kak, pokoknya aku gak apa, Cak. Sing Kon kok penting mikir tini. lek menak dadi murid Ini. aku lah. Alah, sampean kene anak nduk kene, Pak.
enake aku dicelathu wong. Lho perkara apa? Wedhus sing sampean ternak aku balik maneh. Sampean iku duwe ilmu apa sih? Ilmu gendam dah. Ilmu apa? Lah wedhus diterus kok balik maneh. Lah ya lek sampean dol ta. Lah kok iso balik maneh. Sampean dodol wedhus piro? Wedhus pancet situk didol mumet ae, Pak. Lah iya wong wedhuse apa omah lho, iya ta. Yo eman, nanti sakno iki lak bentarane ya. Hah? Tapi ya aku sing celathu wong, Pak. Iya. Tapi dek pinter kok. Lah kon gak jawab. Wedhuse Jawab apa? balik mrene. Waran kangen ambek papine ngono-ngono. Sakno bapakne wedhus aku iki. Lah terus kon guneman Dek apa? iku pinter masih didol balik. Gak sampe masih wong itu kono gak ketengerong. Wedhus putih marun tutuk omah dicat ireng. Didol maneh. Marun balik dicat maneh coklat. Iya Mangane jare wonge malah malih. iya tapi biaya akeh. Buat cat lak kate dikei bensin ta. Untunge tanggoe gatek gawa korek. Kok wis mari tak kei bensin terus dikorek, malah dadi wedhus matengan malian. Ya kok di. Wis aja Pak, aja dodol wedhus, Pak. Iya. Ngene lho, Cak. Ya Karena apa? ono iku, Pak, aja dodol wedhus saiki. Iya aku wis saiki elek apik wis apa jari awakmu. Ndak wedhus iku wis didol gak usah, Pak. Wis balekno ojo dingonokno lek iku nyale karo wong liya ta. Iya balekno ini. Lho, Balekno. aku sing dikongkon. Lah aku mosok iso wedhus sakmono gedene. Amre entek perkarane. Ya apa? Wedhus iku blenek kan. Sampeyan muluki ngono Lah malah. mesti sanjak ringkes lak ngono kan. Ya gak apa-apa wedhus sing ngunehi ya mari ngono lek gawe pitung dinane bapakmu kapan-kapan ngono ya kan. Lho kok Sing ndi? bapakku sapa? Bapakmu sing Kon ning ngalapati gua. Kon iki jare kabeh dadi Oh, moro. makmu lah. Mbah. Mbah. Oh, iya, mbah, iya. pitung dinane mbah barang. Tapi wong barang mesti dol ya Cak Tolo ya apa? Gak apa-apa pisan ae gak apa-apa. Wong Pisan. tolong gak selametan kono lak rela ta iya. Ya gak Pak, ya njaba tok rela iku. Jerone ya mrang-moring. Yo lek kate omong-omong mbek kanca jek mangan gadung tah ta. Apa? Mendemi gadung tah iku pelo. Mosok sih. Yo ngawur Iya ae doyan ngono. ya Cak Tolo. Yo ojo oleh. Yo Mosok gak digoreng dipetok entek. sangat wedhus kacangan. Ya gak mikir ngono. Eling menawa nduk Tuban pian. Iya iya. Udan-udan ya. Lho mangan apa? Mangan apa? Ana kulite kendang gak kanggo iku lak garing ah. Ditunu. Wah, ditunu dipangan gurih marung diombeni banyu entah. Heeh. Oleh rong jam metu untung. Mekar Pak iku Pak. Iya gayang selangsel. Kok iki tepat to ae. Sekolah wis apa Dik saiki? Wis tutup di sekolah. Ditakoni cacakmu iki. Aku. Lho aku wis gak sekolah Cak Tolo Gak tapi sekolah, ya tak kan jalukno aku leren. usaha. Sampai sekolah jaluk leren. Kok sekolah njaluk lerenya apa sih? Kon lak sik durung oleh jenazah ta? Lho, Sekolah. ijazah. Aku ya nutukno, Nutukno. tapi ya hubunge apa bapak ya wis gak kuat bandani. Ya apa? Jane lek arek sik kuat usahno nutukno tapi lek bandane gak ya gak iso meksa. Aku berusaha golek penggawean Cak Tolo. Lah ya apa sekolah lulus saya gak iso nyambut gawe. Coba pikirin. Ya Ijazah akeh iki. piro? Piro sih Pak? Kon lak tau mbrodil to. Apa? Burdil ta? Ah, sekolah bordel. Ah. Menangane Sekolah modest. bordel. Modest. Nuk modest. Ngetik iso ngetik. Iso. Ngetik. Ngetik iso. Ngetik ambek merem iso. Oh, saking apale ya. Diji 10 iki arek iki. Panjen iya. Arek lek dibandani donya ku entek, Cak. Lho, Tapi lek temenan. dibandani pengetahuan sampai besok gak ono enteke. Lah mula iku. Dadi lek wis arek dipinterno besok lek gedhe iso bales karo wong tuwa lho. Balas apa? Dendam. Balas budi Wis kok. anggapan bapak iki koyo mungsuh lah wis. Gak Balas dendam. Saiki lek panjene gak nyambut gawe yo usaha penggawean Dik nang pabrik-pabrik kacang ta. Wis koyo bapakmu ngene iki lho, pernah lek wis nyambut gawe ya? Nyambut gawe apa? Lho jare wis dinis bengi. Dinis bengi apa wong nyuluh kodhok. Golek kodhok, gayang selangsel kene. Ya apa? Iso lho Pak, aku di storno Pak nang Lho, rumah makan iso. barang Pak. Saiki larang ya Pak. Sampe Iya. gelem seterang Jepang dhewe larang, Cak. Mosok sih. Gua nggo 10. Nuk kene Numpak murah. Hah? Numpak pesawat nggo 10. Heeh. Lah numpake pesawat ya nggo kodhok iki. Iya. Kodhok iki ya kena sih. Lho kene. Ya kena bayar pisan. Pokok dibungkus rapet ya gak apa-apa ya. Iku nggo kodhok sak kampung ta ya apa nang Jepang e. Lho gak ngono lek gelem kirim rono dhewe, umpama sampe produksi penuh iku Iya. gede lah iso kirim luar negeri. Tapi gak oleh mati Pak, nggawane kudu urip. Gak Oh. gelem nek mati niku kono. Lah terus lak sanggup banyu barang. Kon niku ya apa? Aku mrene nggawa ember ta. Barek kodhok iku. Iya. Yo gak kan ono tempate saiki Pak. Aku ya kabeh nang Jepang panjene. Ya Oh, nggawa Tirono. kodhok gak akeh. Perlu ya gawe penukaran sandal plastik iki lho.
Kayak Ditukar sandal plastik ya. Aduh, Pak. Ya mesisan bareng gak oleh dhuwit ngono lho, Pak. peno nyambut gawe atuh-atuh. Kayak emang guyon ya, lek peno gelem golek kodhok setara nang kene iki ya ono. Iya, Lah nek peno kok nyambut gawe sebab lek wong loro nyambut gawe lak enteng ta. Iya, Bojo iya. peno ana omah ta. Ya dodol-dodolan. Oh, dodol apa ya? Wingi dodol kathokku. Biyen tau meracang, ya apa sih meracang saiki ya berat ae. Lah meracang menurut kok jupoki ae. Wong iki dhewe ya Sampeyan ngono. ngrewangi to, mrewang, Pak. Lah kon wong tak waran. Rokokan iku diatur, menjaga kesehatan namanya wis tuwa. Lho, maksudnya Iya. Apa celpat-celput ae. Rasakno wingi gawe sombekan. pancen aku ya doloro sesek banget. Mulane kesehatan dijogo. Nah. Esuk-esuk mlayu ngono lho. Dadi Iya. mari ku sak kilo, 2 kilo, 10 kilo. Lah fisikku koyo ngene ya apa carane? Melayu rada gak kuat lho. Lho, ya ganti dik mlaku dhisik. Jam piro Mlaku kira-kira? digetak, kaget mlayu maneh. Kait maneh digetak, woi maneh ya. Terus tambah banter ya. Dadi gak melayu-melayu ngenteni digetahi ya. Iku gak kesehatan iku. Iya nek gak duwe loro step ngeblak mati ya. Ya enggak mlaku ae biasa kabeh. Mlaku. Jalan Iya. cepat, Pak. Lho terus lek panjenengan anak peno gak nyambut gawe tak jake wis. Kok Iki ono jak- borongan graji. Ya apa sih aku jak raji? Lah parek wedok kan wuru ngraji. Iki lho nyateti kayu-kayu sing wis di Oh. karep piro sing teko piro ngono lho. Iki panjenengan duwe luluk kok lak duwe ijazah pembukuan. Hah? Ijazah pembukuan. Ijazah apa pembukuan, Pak? Oh, aku sih sing duwe. Lali ae ya. Pembukuan. Lek bapakmu ro aku. Pembukaane ro bapakmu. Apa? Saulan nang wirai. Nah. Saulan Simpen pinjem iki lho. Iya. simpan pinjam ta. Tapi akeh pinjem timbang simpen nih. Iya, iya. Kadek saiki saran kula panjenengan kon Nah. nyambut gawe, Iya, nyambut apa? gawe Ini lho, ya. tak usahno nang ngene konveksian lho aku. Konveksi. iso. Gampang. Dondom-dondom iki lah. Ya sebagian kelompok-kelompok gombal barang kok iso ya nek komjen. Iya apa digawe lamun. Kon niku kon Ya niku udan angin, Pak. kon niku lak mateni wong dodol obat lambuk kon niku. Lah apa ngumpulno gombal iki, ha? Kain-kain iki lho lek iso Iya. jahit barang lah enak ta. Nek jati iso potongan apa ae iso. Iso. Kon lak iso gawe jaket. Hah? Gawe jaket. Delok jakete, Pak. Oh, nek jaket aku garapanku. Iso nggih jaket iso. Gawe tok gak apa-apa. Jahit ta. Hah? Jahit. Gawe. Gawe lho jaket sampean digawe. Gawe tok. Oh kari gawe. Iya. Oh iya kadang-kadang wong adus jaket mau digawe bapakmu. Iya gelek kepatak ya wae. Wah, gitu ya. Tapi gak tahu Cak, meskipun keadaan kayak ngono tetep nyambut gawe berusaha. Yo, Ya, iya apa, untuk banting- mengatasi. banting tulang. Ya meres keringet ya. Wingi tak. Ya iya balak-balak bantang-banting ya. Lah timbangane banting tulang wong wingi aku duwe unci tak banting dhewe. Sik lek anu kapan kamu tak dolan rono ya? Iya. Tak dolan rono lek anu. Iya. Lek ana lebon penggawean ku tak kabari. Temen ya usahno ya. Iya apa? Ya liwat bangkai. Bangka ya apa ya? Liwat Mencul bapakmu. bangka. Liwat bapak. Iya, liwat bapak ya. Aja enak mencul bapak lho, Pak. Heeh. Aja enak kok, heeh. Apa nih? Sampeyan mencul bapak aja enak. Iya, kok niku bapak ya secara mendalam ta, hanya anu tok ae. Gak. Lek Ayo, panjenengan Mas, peno nganggep nang aku Iseng-iseng ku tok. mantep ya tak lebokno jero ati. Pak. Testing lho ya. Kita berusaha. Ya kabeh ki ya melalui testing. Peno gak usah nyambut gawe lek dadi mertu aku. wis. Lah iya Tak apa? kon turu mengkurep intinya. Ya nek iso tende ana watu, iya. Turu menggurut tende ana watu. Alah gak sampai setengah jam lunas. Kok niku padane opo ae? Iya sing ngero bapak turu mengkurep kok dalan kok kuro. Gak tak enakno, Pak. Tak enak gak tak nyambut gawe. Heeh. Apa mulai saiki aku basa karo peno? Iku terserah. Lho. Lah nek upamane dadi temen lak mesti basa. Kok mesti Tapi basa? anu tiru keluarga besar bahasa Iya. Indonesia. Cuma sing tak jaluk peno aja sampe ngrutuno basa tuwa, masih peno tak basani lho ya. Gak oleh kok niku kudu pegatan. Iku ngrutuno talak. Oh iya. Gak oleh sih Iya. mosok wong tuwa megatno, Pak ya. Wong nek suka ngucap nang ngono rezeki iki lho Ya, kurang. kurang. Lah lek mantu sering-sering, "Ayo Pak, minggat lek rewel ngono iki oleh gak apa-apa." Gak apa-apa dadi tradisi. Gak apa-apa. Wis umum. Ana maratuwa dicotok ya umum iki. Ya umur peno iki piro ya? Piro? Cuma 26. Ya lek ngomong mripate kok merem-merem koyo ula. Gak tau keleben curu. Kok niku Anu ngamak nang moto. rada gak terang ta? Ganti, Pak.
Pak, jam 4 ganti, Pak. Mestine kudu Kok double. gak terang ya? Rada gak terang. Ngono sih Iya. nanggung SIM ae. Kon niku. Lho, Bapak iku hubungane luas sak temen. Lho, gak percaya. Ono sembarang ilang ditanggung, sembarang ditanggung. Sembarang ilang tak urusanku. Elek apa nulung wong. Tapi mesti gol ya. Nek metu. Aja ngono, Pak, deg-deg ati. Wis ta iku kabeh lah urusanku. Bapak lak supel ambek penjabat-penjabat iki. Tapi kan eleke, pokoke wong kan apik ya. Iya. Dadi wong nyen nyuwun iku kudu sing ramah tamah. Lah ana istilah wong nandur apik, Nah, kudu cukul apik. dene metu elek bejane arek. Lho gak Kurang lan WC iku, Pak. Iya. nandur apik mesti cukul apik. Iya, iya. Dadi wong nyuwun iku kudu sing lemes, umpama Pak menika SIM menika dos pundi, dos pundi lho. Lah lek terus kasar lah terus ya apa sing jali tolong. Iya, pemane namanya wong sugih Pak kula lho. Ngono lah, lemes kan akeh. Iya, iya, iya. Panganane gak sampe kurangan sandang pangan ya. Iya. Pernah wis tau nang Pak Lurah syukur. Wis gelek kono dhewe ya sepi. Iya padha ae. Padha nelongso lho. Ya Dek golek Iya. Iya, mulai temen, ya. mampir nang omah ya. Lho, Iya. jare sampe nang nggonku. Kan sing digugu apane? Lah, gak ngono. Jare kok nang mrene, nang anakku. Lek ngliwati omahku mampir ibu nang omah karo bapak. Iya, mrono. Ibu karo Romo kadang-kadang ya tindak Jogja. Lho, romomu. Romo tambak. Ya Romo. Kon nyeluk romo tedak apa kene? Lho, gak- Tedak keroman ta? Pak iku lah bajul. Lah ya lah bajul lah. Kaya keluarga besar ngono Pak, dadi Romo ibu ngono ya. Cek intelek titik. Ya sik anu tak kabari ya. Iya, iya, temen lho, ya. Lan Ra, pengen tak Ya kabari. aja lali nek mrono mampira. Njaluk-njaluk telesan ta apa? Ya izin, Pak, maksud aku telesan. Ya. Ya aku wedhuse lho, Pak. Ya kok wedhuse Balekno dia. lho, Pak. Ya tak balekno. Piro sih kok tak dol piro? Hah? Tak dol. Lali. Lali. Tawakno 40. Lali. Cukup piro duwike? Tak jupuk selawe. Kari 15 wedhuse balik maneh. Salah dhewe gak dicancang ya. Salah dhewe. Gak ngono gak oleh ya. Wis didol lah kekurangane jaluken. Iya wong iki dadi cek langgeng. Dadi sampe nyireni wong ya, Wong, dadi ini- cilik peno ngono lho. Iya, dadi salah siji termasuk blacklist. Iya. Iya bener. Ya wis. Iya, iya. Iya. Wah, anak peno iku ayo, Cak. Lho, kon iku ya apa? Kok gak dilebokno anu ae? Apa advertensi? Lho. Dilebokno. Dilebokno pramugari ta apa ngarep ayu-ayu. Biyen lak kabeh tak lebokno pramugari bagian kapal udara. Terus ya. Lah gelek-gelek ana kejadian runtuh-runtuh iku. Wedi aku. Lho, nyambut gawe sembarang iku kadang-kadang masih ono ambene ya kecelakaan ono, Pak. Ya wong mati wis gak anu ya, gak kurang marga. Dhisik bojo peno turu ketiban gendeng ya mati ya. Iya lah, ya apa wong tepak pelingane. Kok kon iki padane. Ayo. Ya apa cetoke gak kari. Nyambut gawe ambek kon iki yo badhe mangkel tok kan. Kon nek gak duwe pekerjaan iku lho golek nang sawi samin. Bareng saiki tak jak kon turu ngantuk makane kon aja ngeropel-ngeropelan ta. Lah wong turu-turu ku dhewe lho kon kok ngalang-alangi sih kan. Mamula kon duwe jeneng aja jeneng Sokran Lin. Apa iki? Lin Kaspat. Lho rezeki mesti mundak. Iya pancene. Ana sing ngarani kon ngeli kaspat. Ana sing nyeluk balik pat. Teko doan sangkane wasepat. Wong kaya aku iki lho jenengku iki luas. Ya apa jenengmu? Lho bener Sapari. ya Sapari jare jeneng pasaran. Iya. Tapi luas. Kok iso luas? Delokno no Sapari penerangan. Tumpun kon Sokran penerangan. Gak ono. Gak Sokran ono. kanggo banyu ono. Iya. Ya apa nyambut gawe no so pas Wis kanca dhewe ku wis waduh. rewel. Rewel sak jog bojo sing nyari. Iya padahal ya. Ya bojo sing ndi? Bojo sing nyari. Garep malor kok iso. Apa? Iki garep malor iki. Wah, mak bojo lawas ya.
Iya. Gak cerewet ya bojo lawas. Ya porok mosok rek. Padahal tukang batik nek perumahan oleh mangan oleh ngombe ya. Iya. Iku ya apa bayaran 2.500 kuli. Tukang 3.500 gak oleh mangan jobo coba. Tapi oleh serawut desa. Iya, kon mangan pung terus berondoli kon keran. Ah, kon iku pokoke sarapan. Nah, sing penting kan nyambut gawe ini hari. Kon iki. Bayarane kari-kari ae. Yo omae dimarekno ta enggak? Wis bae, gak dimarekno. Kon iku blonjone iku wis piro dhek iki? Saiki nek nyampuri semen didik ae. Sing akeh kapure. Lah omae lah kata di setahun. Baba oleh Telepone omah ambruk. oleh setahun setengah cek kerubuhan wong. Iya. Kon niku wis gak berkemanusiaan blas kon niku. Lah aku nyambut gawe kono. Dikuati ae campurane 6 Kayak 6 siji. Mesti ku sing 6 ki sik apa? Lho, 6 iku semen, Siji. siji ku pasire. Nek ngono siji ambek 6 gledek. Iya. Wah, ketok pasir tok kon niku. Ya apa mah gedhong ngono kok gak dikeki otot-ototan blas iki apa ya? Jebur iki ya ndelok utangan dhuwit ya. Gawe pager aku krungu. Endi? Ya omae. Iki karo apa omah iku? Kita bantu sepeda motor. Jare ngene. Jare ngene ambek bos ya. Lu kok nana. Potongan 5-5 ae. Jare ngomong ngono. Tuku sepeda motor sih oleh seminggu wis ketote rusak. Iya, kayak ruro mesin sepeda motor. Sepeda motor ono ketote. Lah iya, kadang-kadang kan suarane berbet-berbet ngono. Iya. Jariku selaketir. Apa selaketir? Ngarani gusi ya busi. Wis gak maido sih pancene gak tau tuh kendaraan iki. Lah iya, tapi wong busi ku ndi wis ngerti kok gusi. Kran, saiki pada umumnya wong laut itu bisa jam 4 tuh, Kran. Jam 4. Iki dikon 4:30. Lah kon ngedusi anak Tapi iku. apa? Tapi ana tuslah dhewe. Kon ngedusi anak iku tuslah. Kon iki tukang batu ta? Babu kon iki. Lho sing penting kan oleh tuslah. Oh, saya oleh tuslah. Saiki minggu iki jange iki nglembur. Kon nguras jeding. Iku bagiane kono dhewe, Kran. Tapi awak dhewe dikongkon. Aja gelem nek kon-kon ngusungi watu, pasir, bubuk ngono bagianmu. Lho ngusungi watu, sing duwe omah tak kon ngusungi. Lho. Nah sing nguras jeding aku. Sing ndi paseman iku? Iya. Lho, ambekane krok-krok iki pisan. Gak apa-apa nek ngusungi watu gak apa-apa. Bab cek mati kok. Alah, kalau kau gak siji gawe lur gawe ta nek basman gak ono kon lak. Iku sih. Lah apa sih kon? Alah. Masa aku sih makili ha. Ngomong kamu kok. Aja ndongane ngono ah. Ya aja aku ketono setan adu-adu. Bonmu piro bonmu ya? Bonmu wis piro? Bonku mek 10. Kon 6 dino bayarane piro? 15. Baraku 2.500. 15. Ya 15 kali 5. Lho karo 5 kon wingi utang aku 7.500. Tuh, berarti kon balik aku 2.500. Lah bulet pancen kon iki golekane bulet tar kan. Utang maneh. Iki opo sih kon iki? Utang maneh. Iki rodok ketel iki. Dari kon wis lah, Pak. Iya, kadang-kadang kamu dempuk barang ya. Mei iku iso 5. Alhamdulillah. Iya. Ono titik pangan titik. Ngono akeh pangan akeh. Iya. Entek lah. Tapi tukang batu ini kok sampe lali kira. Buka iki pegawai sing rutin nyambut. Kan garap kusen ya, wis kan genan kusen. Ngene, kusen iki tak garap gak gelem. Omong kamu sing genah lho. Lah ya. Lah apa kusen kon kerja? Aja pringis ndori kon. Lho, maksudnya ya apa sih? Kusen iki wis tukang dhewe ngono lho. Lho, Gak ngongkon aku. duduk kusen iku, kusene lawang iki lho. Sing ana cak kusen dandane Lah, apa omah. kusen kon? Dandane omah. Oh iya. Kusen iku dadi londo panjenengan persis. Ya. Iku lah kusen balung bendol lah. Ayo persis dadi londo. Kusen iku benakno. Nek gak kon benakno tambah suwi tambah budek kuping arek. Kusen lawang kok kon iku. Iya, udah saiki ta? Iya, cetok kari. Wis kok sing duwe makon tuku. Tuku. Apa sing duwe ae diperes ae. Iya, ayo wis.
Awan apes e. Alane apes kok ngene iki. Kadung sial apes ya kaya aku iki. Wong sing arep tak rungono enak tak dolan. Tertolong ngepur ya enak wae. Iso dolenan go ngomino, iso dolan sembarang. Bareng sing kari iki mah lho. Sing kari aku iki mah lho tabuhan opo. Saya gak ngerti tabuhan, gak digending bae. Iku lak gending legrek kae. Iya. Gending sempleh iku mah. Ngerti ya? Terus sempleh wong seyek iki lho. Ngawur ya jiat. Foto ngamuk. Aku ngerti nek kon mester. Ahli gending roba iso, ngrusak ya iso. Tapi kon gak ono gending kok ngono yo pantesen ae. Tak biuki lulu pantes. Wah, arek kok karepe dhewe ae. Kok gak sungkan nang ningmu ta? Iya. Gati kok satuka. Ngawur ae. Ningmu wong blater nek ngomong tarter tapi gak isoan. Ngerti ya? Wong kok dhewe tau tukono kemejan ngono kok. Goblok iku. Pringisan nek guyu kok lompongan untune gak ono. Ya ciat. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iku, enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jaba. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sopo? Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbok nek gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah kon niku. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut lho. Delok tabrai gak karu-karuan. Iya. Sing ngadepan nang aku ndeloki delok. Mosok lali. Lho. Laline aku gak lali. Lah iya. Sing ndeloki brengos sampean sisian niku lho. Hah? Brengos sampean sisian. Lali. Ya apa? Kok iso kaya ngono? Gak ana kaca nduwoleki bingung. Lah iya. Ngaca nduk sumur. Kok gak kejegur? Lah apa? Ngoco sumur ketok iwak gadul. Lah sampean ya ngono. Iya. Sampean gak mangan ta? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampean kepengin iwak apa lho? Biasae aku nek mangan niku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu barang anget, ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, ya karuane engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kan iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong lanang kek dipakani boto lho. Rumangsamu lho ya apa sih kon niku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Tapi kon golek purik ngono kok kon. Lho. Apane? Tak kandhani. Apane? Hah? Kon golek mutu golek purik ngono kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Ada. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngonane nglipet aku butuh. Ngarep omah kok tak lerekno iki sawangane mangkrak. Gak tak lerekno. Wis salah kok siji ambek aku tukang siji kon. Lho, ngene lho anane aku ambek tukang-tukangku api. Ngajeni. Iya nyambut gaene cek Iya sregep. tapi kon nglipet ae kok sapari kon. Temburuan ta. Ya kata bulan ngono arek gosong ngono kok. Apa kok iki? Aja ngomong ngono lho sampean. Cari, kamu bela cari. Cari, gak mangan ta cari. Ya gak apa-apa sih, bapak. Aku liwat tuh iring kamu gak tawani blas. Lah balik nawani sampean ya bosen. Lho, bosen. Wong bojone bosen. Oh, tuwek wong ele. Nduk, Apa? pancalane. Ora ya takno. Apane sing diomongno sing enggak. Sampean kok jadek temburuan, wis Iya. tuwek ayo sing rukun. Karepku ya rukun karepku. Nah iya. Wis anak-anak ya putu-putu. Lah iya. Oh, sapa kon apa nih? Sampean ta, Cak Sapari. Lho. Ya kamar mandi kita pedayawan ya. Bisa nikah karo omahku.
Rusak harapan iki. Wis. Tenan. Kok enggak keliru ta kok niku? Iki kono aja mepet ae. Gak apa-apa, wong mepet bolo dhewe ae ya. Dhewe ya. Semene wis entek yuk. Oh wis entek tuku wae, Dik, tuku wae. Jaluk duit. Butuh duit piro sih? Butuh duit Ya piro? wis gak akeh ya 500 ya. Wis gampang kok ngomong aku, wis gak usah ngomong Semene kakak. piro 500.000? 500.000. 500.000. Wah, keri. Apa Kran? Gitu TV kan. Apa Kran? Gitu TV. Lho ngene lho, Cak. Ya, Dik. Lagi kacak ya, Dik ya. Ya, Dik. Kang sabit. Cak, kebutuhane lah akeh ta, masa semen tok. Ya apa? Watu. Oh, watu ya ya. Boto kurang. Lho sing ngadeg kan butuh watu maneh ki. Lah kaya iki wis kanggo sulup iki. Oh iya. Kanggo nyambung irung iki. Hei. Kejombong irung ri. Lha iki ana irung-irungane ta, concet iki. Dasare ngarepi lho. Iya, tapi iso cati domongno irunge ri. Perasaan sing duwe omah. Tekel tuku keren, tekel. Tekel milih sing putih jarine. Wombong putih sing ngomong. Iya. Oh iku 30. sing marmer iku. Iya. Iki borongane piro njaluk marmer barang iki? Lho nek isa ya ngono, Dik, Iya. sing apik omah iku, aja sing elek. Nah, sementara ya meja kan didadeli. Lho, Marmere dijopo. Kok niku wis itu tok. Lah sasangane tari bondan malih. So kan, kok iku tukang tang rusak. Oh, peringisan. Oh, gak no. Iya, Pak. Kono aja ngomong-ngomong nek tuku sepeda motor. Kok keren iki ono sing siapa sing tuku sepeda motor? tanggo dhewe lho yuk, tanggo dhewe Lho yuk. siapa? Ngomong lho. Ya. Gak enak atiku siapa? Kok keren iki lak tuku sepeda motor maneh ta. Temen ta? Iya. Sepeda motor apa iku? Sepeda motor wedok iki lho. Lho, tegese iku aku ngerti lho aku. Bebek. Ngomong mbak aku terang-terangan. Iki lak wedi bisa. Apa iku kok tetek sampean umek lapo Kang sampean kok umek iku? Apa? Lah kau umat maneh kon ngejai celana safari ya. Celana safari kok jejet kok dukno. Ambekan saya gak ngono nih. Ana wong ngomong tuku kendaraan sampean kok bingungi. Gak bingung gimana safari lho, megah safari lho. Kayak iki apa iki tembok wis mumet lho tembok. Iya, wis keliling ya. Apa digawe ngene ae kok jeding ngene. Oh, ngawur ae. Lah koyo kolam puliane udan. Lah ya apa diterusno ta enggak? Kabeh durung munggah jarung ngene ae. Dukure gak dek pian. Heh? Mati kok gak dek Ana pian. gak dek pian ya apa sih? Lah dicoloti anakmu, ngawur ae kok niku. Gak ngono ngene bocor lah karo ah. Karo Perlak ae apa? Perlak. Ditutupi perlak ae. Traut to ah. Sana trek wae. Ngawur ae. Kon seneng karo seneni Lah konco. keuangane wis entek ngene lho, pasti apa? Kawangan tek dhuwitku sik tebel, tebel. Nek kurang ya ngomong. Ngomong. Kuwatir. Ngomong yuk ae. Iya, njaluk aku Gak ngono ku yukmu ah. Ya yuk. Iki pasire iki wis kurang 3 truk iki. Gampang, sing penting saiki aku ono perlu didik nang awakmu ya. Iya. Rungokno telingamu ya aku ngomong. Ngono lho. Ngene iki apa telinga-telinga. Kono apa? Kok kene kena kenari jajar sing wedok. Tak nek ngomong mbak aku pura-pura ndubleki kon niku. Lah terus manggon ndi pancen nggone sakmene kan? Lho iya tak cok mepet ngono sawangane. Rada ado ta. Oh, boleh yumu celonoan wingi. Aduh. Kalau ini lho, Ya apa? ya karepku iki ya tak serana kon mesisan ngono Oh, timbangan mak iki aku pakai nabung ta. dikekno ya sing kon gak takno. Gak tak kekno. Omah sing arep kon sih. Iya. Kari kaping ndukur durung. Lah aku iki pesen balungan. Ngono lho. Oh. Sisan ngono. Sisan gawe ngono ri, Ran. Kari balungane. Iya, balungane. Wis serana so keren ae. Ya sana kon. Me kayune apa kayu ulin ta? Iya. Sing apik ya dipaku bengkong kayu ulin. Balak entek paku. Kenapa entek paku ta ya? Lho, sing bengkong nggih maku jitokmu kok. Ado lho kayu ulin golek ado. Prigisan tak no. Sing genah ngono lho ngomong iku. Suren ayu. Awet. Wani randu kayu randu. Ri. Cuman kelor. Wah, randu ke klompen ri. Wah, kayak teklek iku. Kan gembuk pakonane. Gembuk. Lah kayu gembuk kegermu kono. Ya iku nek gak ae lho, sesek. nek gak meranti, ya ta, kamper, Ya. suren. Sing apik ya ulin iku mang. Aja ulin iku aduh. Iku bali papan. Ya iya, ulin kok bali papan kok. Aku kari rong dino lho kono. Wis gak usah kayu biasa Wis kayu biasa e. Sapa jare aku nah ya. Borong awakmu golek kayu sing ana telutune. Nah, Tanpa disolar. ah nek ngono atuk delek sing ana trotone ku. Iya, kayu karet iki, kayu karet. Kayu karet. Jarak ri. Ana telutune ya? Iya, jarak. Iya, gawe nembel iketmu. Aduh.
Apa nate wele telu-telu-tuan. Aja. Ngono, cek kuat. Ngomong iku sing genah. Iya. Kok begajekan. Ayo sing wis garing. Nek Nek telutune jek teles yo. Iya. Lah iya kok lagi digalang dipelan sih ngono. Ping. Iya. Perkara rego tak sarana kon. Lah saiki butuh dik piro kon? Heh? Butuh dik piro? Biasa kan 200 aja. Heh? 200. Lho, iya. Jaluk kono 500 kene 200 paling 700. Lho, kok njaluk kono dhewe njaluk kene. Nek, Kon tok aku gak jaluk blas. gak ngono modalmu kok cap jiki ngene modal. Kok dhewe-dhewe ngene sih. Lho, pun nek gak rundingan wong wedok kan gak enak. Iya tak rundingan. Kok Iya. njaluk aku. Lah Iya, duit iya. Saiki benae ya, Cak. Heh? Benae Ya, 200. iya njaluk yumu kono kok gawon duwike ya. Ayo melok yuk. Lho ayo. Oh, karo. Iki bojone wong kok ngawur. Wah, ora tak perlu. Karepku cek ero kok tuku aku dhewe ya gak enak aku sangkan aku iki Iya, apa. bener, Iya, iya, bener. Kon ngomong ayo melok yuk, engko bengi disengkur aku jan. Kudu melok ae jan iki. Lho enggak nyaksekno tok, nyaksekno. Nyaksek, wis lampet nyaksekno kayu. Balungan wong wedok nyaksekno. Kandhani sampean nek wong wedok melok iku tukune oleh murah. Ngirit. Lho, tak melok mari. Yo melok. Nek kapan gelem pae sayu. Ah, pas ayu. Tambah murahan maneh. Iya mek ngletek kok bisa ngono lho. Kono iki jek pancet temburuan aku. Kon tak banting kaponku. Wong bojo dapuran kok dagangan ngono. Ya wis. Ya lho. Guyon, wong guyon. Nek, nek, Iya glek duwe. Tak jekokno. Iki apa tak gawa? Lho, Kresek. Sampean iku lho apa iku? Oh pura-pura. Oh lambeku kresek. Wis gawan. Ya. Ya Wis wis. 200 ya. Iya. Wis gak nganaki, Kurang gak ta nganaki. iku. Kono lah pada nganaki barang iku ngawur. Lho, iki ditangno aku ta. Lho diutang lho. Kanggo tuku balungan no. Balungane omahe iki lho. Ya budal ya. Kapan teko kon? Ya ben dawa. Oh ben dawa ya sik lah ada putuse dawa ni. Kadang ben dawa ri. Apa? Lah mari-mari omahe. Oh, segera ta iki. Ya segera iki dimarahi nang rekaman e. Aku turun ndi? Ya iki dimarahi iki. Oh. Iya wis. Iya saiki ya. Budal ya. Ya yuk. Lho kok Dek? Kok nyeluk Dek? Iya. Lasiana melok Saparina. Melok pisan, teluk dik Lho, pisan. melok ya gak apa-apa sih. Oh ngeteke kon niku. Melok tok kate apa? Iya apa-apa rong dino kok tak ulin maneh pas. Wis, iki mau kok gending sengkleng. Wah, kabur ae. Ayo budal. Ya sudah. Waduh, Lasiana. Wis Apa? gadu ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Atine sapa? Sik tak bacok gegermu kono. Agakno. Sampeyan niku wong urip ku enak guyon, gak gampang gelisah. Iya, guyon-guyon tapi menyinggung perasaan. Alah, wong atase disenggung ngono. Ayo masuk. Masuk. Masuk nang ndi? Kono masuk. Enak ngono, kon masuk. Ya wes aku masuk. Masuk. Aku masuk dhewe. Panjene pasaran saiki ya sepi banyak. Sebab awak dhewe melok pasar sore kok pasar Blauran rame. Pengarane karta oleh memang gak bener temen rek. Urusan jaran malah nang jaran Kepang. Tambah gak karu-karuan. Nuwun. Siapa? Sapari. Kan? Iki wong wis dadi ta durung kan? Kon wong wis wani ngomong ngene ya wis dadi. Lho delokne kok peteng yen padha mbek aku ya. Iki pancene potongane mesagi. Delok nae, nek wis iso ngoceh gentilang ya. Wong wis dadi kok jane. Oh, cak blontang. Iya. Kok nang omah Cak? Iya, Kok dekem ae. iya wayahe anggrem kok. Kon iku ya apa kon iki? Ya Kon wis iku wong kok normal. didekem-dekemno. Lho gak ngono kok lungguh ae kok gak keliling-keliling ndolek obyek-obyek kok. Iya, biasane nang nggonku, biasane nang nggon sokran Secara barang. kebenaran iki mang ono omah. Iya. Ngono lho. Biasanya gak tau ono omah ku. Ya wis obyek. Yes. Iya. Ngono. Tenaga bener saiki yo mali sehat ya. Sehat ya apa? Apa koyo bekengke kok sehat ini. Gak ndelok babar. Gak kok tambah koyo Tambah apa? profesor. Wong profesor lah wis tuwa. Iku Sing kok- kenek lak pilingan dhisik.
Kok niku gak ndelok rambut. Kakek pikir no ya. Iya pancen mikir setiap harine sing penting. Iya ya iki mang aku rene mbek soker mau perlu nih, Cak. Ya cuma mampir tok ta. Lho, wah ala apa mampir tok iku. Aki ado-ado peno tak parani iki jane aku ya perlu. Iya. Jadi nek ana rejeki titik ngene ya peno tak dumi, Cak, ngono lho. Iya, kon kebeneran kon rene ya yumu gak ana omah. Nang ndi yu? Hah? Yu nang ndi? Tak kongkon anu nyingkir. Aduh, Wah, ngono. kono kok Ya bojo nang kok. pasar, ya mene takon yumu. Nang pasar. Setai kon perlu yumu apa perlu aku? Ya perlu bener. Iya. Nang pasar lah apa? Hah? Nang pasar. Ya golek bahan. Kok nang pasar Tanah. kok dolek bahan? Ya biasa lah ya blonjo ta. Blonjo. Enggak wong takon Gak kulak anjir. Hah? Gak nyambut gawe anu dagang-dagangan ngono. Biyen dagang. Kulakan apa biyen? Biyen kulaan kain gelek-gelek dinggatno wong ya. Saiki akeh gak kena dipercaya. Iya, sembarang iki walas-walas Tapi ya gak kaberi ngono-ngono iku ri. Ya aku dhewe kok iku. Ya kok dhewe. Masa sepi-sepian ae nek omong ini, kok. Iya biasa nek yamene mari ngomong rong kecap telung kecap kopi teko lah. Oh. Iki nang rene wong bojone gak ono. Pernah betul kopi ta? Hah? Betul kopi pernah? Mestine aku ingin nari kon kopi. Kan lak nggawa cun. Apa? Kon lak nggawa cun tuh kopi, Bang. Kan. Lho, topi wis rusak. Top. Topi. Kopi. Kopi kon kayak topi. Kon sagak nonton pilir ta ya. Ngene lho, Cak ya. Iya apa ya apa. Iki mang aku lak Nyambut gawe nang nyambut gawe nang gone jerakan dhewe ku ta. Oh sik pancet melok iku. Iya, ya melok iko ya jerakan sing iko lah wis ta iko. Ya kawan ngomong aku. Arek sing berunge kan. Iya iya. Kok kerasan kan barang. Hah, saking gak ono, Cak. Jane ya gak kerasan. Iya. Tapi ya kerasane ndelok sing wedok Iya, rapi. terpaksa awake dhewe. Terpaksa ndelok sing wedok. Dadi kon mantep sing wedok timbangane sing lanang. Iya. Mantep iki ngene Cak Blontang. Mantep sing wedok nang awak dhewe iki ya dianggep koyo keluarga. Ya, kayak dulur dhewe. Dadi nyambut gawe ku gak dipres nemen-nemen. Tapi nek ndelok sing lanang kudu meresahe. Sing lanang iki. Ganas pokok sing lanang iki. Duh, lah kon njaluk tolong sapari apa? Apa? Sing lanang kon mateni. Kok kon niku? Wah, lamale urusan malian. Oh nyambut gawe enak-enak ya kabeh iku. Iya. Ya. Tapi kebacut sing ngongkon iku, sing lanang iku. Iya ya. Nyambut gawe tukang batu engkon ngedusi asune. Lah mosok pantes sih. Ngono soker yo gelem ae. Gelem aku le tuslah. Lah pendaftarannya biyen ya apa sih? Lho Ya. gak melalui pendaftaran. Nyambut ngono ae daftarane Nyambut piye. gawe harian tukang batu lho, Cak. Gak melalui depmaker. Waduh. Wah, Padahal luar Jawa. iya nyambut gawe nang gone apa? Nang gone iku kantor ta ngono iku. Ku nyambut gawe nang gone Iya. kuli tukang batu ae. Ya wis tunono saiki tolak penggawean repot ya nanti. Tapi Bayarannya gampang. Nyambut gawe nek gone iku mesti ono ae penggawean. Ono. Ya apa? Ya, Engko ya wis api-api ngene ya. Sing lawas iki tak dodosi. Iya, botol tak dodosi, botol lak lugur kabeh ya. Itu kabeh Dikok kene ndeng. Nyambut gawe wis. Under hutan pokoknya. ambil oleh akeh. Iya. Gak perlu didodoti. Ya apa? Omahe robono. Cek tambah oleh akeh hasilnya. Kayak ketorone nemen. Nek bojoku lah gak ketoro. Iya. Iku termasuk nitili ta. Iya, titil-titil. Gak apa-apa, gak ketoro, gak ketoro. Cagak bener-bener kok ya. Graji. Tak graji. Mari tak graji tak cet. Lah gak ero ah. Gak ero. Butuh cet. Iya. Mari ku disendani robo. Pikir ae kerubuan. Kerubuan. Iya empere. Lucune. Menen-menen ana wong garap apa tak kandakno kono Iya ya. iya iya. Iya. Dadi cek utuh dia kan. Iya nek aku pesen apa-apa ya tak balo peno ngono lho. Iya iya bener. Tapi ana komisine lho rek ya. Iya, pokoknya kerjasama lah. Iya, lah terus maksudmu? Iki butuhno balungan sing kuat. Lah peno tak kongkon ndolek balungan dhuwit 150 iki gowo. Gowo tok-tok. Lho iki menapa tali, Oh, Cak? digawe tali ta. Iya. Iya lah kok Pemisah soalnya ta. rego, sampean kok iso pitungan dhewe ambek jeragan. Pokoknya ya tali iki nek penuh sampe Melayu ya polisi teko ngono lho. Kok ini maling ngancam rek, ha? Yo, Ya Kak. wis tak urus, nek perkara balungan aku tanggung. Iya, tapi njaluk sing kuat jare. Lho, aja kuwatir. Iya, iya. Tanggaku lho. Tak kei balungan. Iya. Sampai mati sik ono balungan. Waduh, apik nek ngono ya. Ah wis ta. Lah nek ngono wis kesuwur, nek ngono cak Blontang iki wis kesuwur.
usaha-usaha balungan iku pancen temen dolek Iya, iya. pilihan. Pokoke dhuwit iki rekenen Cak ya. Iya, Ngantos iya. 50.000 oleh piro terserah sampean. Iya lah kok perkara ndok kono kok tak disotir dhewe. Heeh. Iya, lah sing elek lah apa tak kirimno. Ya pilihan sing apik bisa. Iya. Lah kok pernah butuh piro? Regane iya. Iya, iya. Engko pitungan dhewe ndok kono. Tadi iki apa trimo perangko ta ya apa? Kok wis gadek wis. Wis kadung ngono kok Aduh, pitungan dhewe ndok kok kono. percaya. Lho iki tak kirim, artine perangko iki wis teko kono. Oh, ngono ta. Oh tadi sak kendaraane ya. Lho iya wis tak tanggung wis sisan. Lah ya kok pitungan kendaraan ya ngomong Gampang, dhewe. Iya, iya. Heeh, lho. Nek ngomong aja ambek sing lanang. Iya. Sing wedok ae. Gak karo-karo ta? Lho, sing lanang iku pelit iku. Kebetul pernah ditengging. Ya apa sih rek? Dadi aku iki merono kudu metuhi sing wedok. Betul. Ya nek soal rega iku lho ngomong ngono ambek sing wedok. Gampang-gampang. Lah ya nek aku merono, nek sing lanang sik nunggu sing wedok, lah kapan mlebu? Lah gak mlebu-mlebu aku. Entenono meseme sing lanang. Engko nek kapan sing lanang mesem peno mlebu. Nek pokok sing lanang adik. Iku metu Aja mlebu dhisik. Nek sing lanang nek sing lanang aja mlebu dhisik. Apa sebabnya? Apa? Iku sik watu. Engko nek kapan mesem mlebu iso ngomong. Entenono meseme. Lah padahal aku mbrono kono gak mesem-mesem. Lah sungi mopet opnama gitu. Ya saya. Heeh. Duit kita ampun. Duit iki tak terima 150. 150. Nggo balungan tak Wis ya kirimen rono. Ya, Tapi Mbok. pilihan sing apik-apik. Iya ya gendeng ta. Ah, kok nek gak percaya gawon duit iki. Engko nek Gawon. Percaya. Sokernya ngono. Aku gak enak lho. Iki secara gak langsung curiga kan. Gajah Wes sepurane gelap, ya. gawon. aja ta. Temen dah. Tak gawa kabeh ta. Temen dah. Gawon satu sing saya tak sini. Cak wong sik durung oleh barang ya pun wis njaluk 50. Lah ya kok koyo gak percaya bare aku. Lho soalé wong iki jeraganku iku percaya ambek aku. Aduh, Elek wonge. apike iku pilihan iku percaya ambek aku. Wonge mampu ya. Lah aku lak percaya awakmu barek sapari ta. Iya. Lah apa aku minta duit 150? Piro akeh duit 150? Iya aku percaya. Hah? Amben ki lho tukune. Gak pernah turun di. Bapakku kelesetan do lemah. Oh, amben kari situ didol sisan. Kok gak percaya kon iki. Wis ta. Wis saiki Sok kuatir ku tak kirim. kirim ya. Iya wis. Wis alamate. Lho ndi alamat. Hah? Mamula dodokno ta. Wong gak jelas kan ya ngene lho marang apa Alamatnya kok. kan lali ya kan? Gedung Turi. Gedung Turi ya. Gedung Turi. Nggo tak kirim rono engko. Lah ganduk kono. Ya wis kok kirim rono wis. Montore iku aku nyawa lho. Rek. Iya ya kok pitungan kok kono. Engko umet-umetan nang Surabaya. Ya nek gak tabrakan. Ya wis ya. Ya, Wis kirimen. tak kirim lho. Gedung Turi. Kang piro? Mlebu. Wis sak ganggange. Dilebokno kampung. Iya. Ya montor iku. Kon seneng nek supire ditawur wong. Ah kon. Ya ono embong ae, Cak. Ya wis. Saya bareng kan ambek pun dolek. Aku setak. Iya, iya, iya. Ya aku terus golek. Ayo, bisa-bisa. Ayo. Ana tamu rupane sapa iku? Oh ya pesen aku wingi. Wis Oh. Pak ya. Loh. Wis tak peseno wis engko Wis teko ta? dilungkas teka wis. Endi? Iya, Ya kok dilungkas. Tapi apik ya. Apa nduk mburi? Nduk mburi. Gering lak motor. Tapi kuat balungannya ya. Heh? Kuat balungannya. Oh pilihan kok. Oh ya wis ya. Wis kok ngomong ke dhewe. Lah iki. Lah iki serakane. Iya. Ya wis ngomong. Oh, Monggo sampean mriki. Sampean ta sampean. nggih. Nggih mbon enten. Montore gak iso dilerekno. Lho. Yo, Cekotan iki sapa? Hah? Sing nyopir sapa? Gak iso leren. Motor gak iso leren. supire ono. Iya. Ternyata nggawa kuncine kok. Wis, tapi wis leren. Wis leren. Lah kok iso leren? Kabele tak ujet-ujet. Oh, slet. Degono. Wis, Anu Sokrat kan. Aku tak ngurus motor leren. Tak ngurus motor gak iso mlaku. Urus balungan. Kok niki napa? wis. Ya. Iki tak Bas.
empun nggih. Pun. Sampeyan anu nggih Cak Blontang nggih. Nggih bener. Nah, nek empun pundi to mriki? Sampeyan Balungane. kita mriki. Lho sing angkat masuk kula. Didekek latar ae kono lho. Sampeyan salah latar mawon, nang diitung sing genah. Perkara sampean dekek latar. Sampean dekek turun urusan sampean. Lho, lah masa cukup dekek turun. Latar nggih, latar. Mawon. Tak delok dulu. Tanah sowong lho Cak sebelah. Tak delok dulu. Lah anu cepetan. Ngene gak api. Api-api Cak. Pilihan ya. Pilihan kon tak tuturi apa? Balungnya badak. Kuat. Arek. Apa? Wah, jelas iki. Apa? Biang Kladine Sokran Sapari. Siapa? Dadak aku malah pesen balungane omah ta. Dadak kok karung mang balungane kiri. Balungane kucing. Balungane badak bajul. Iya apa iku? Sing badak kuat, sing badak. Wah, sing badak kuat. Maksudnya balungane omah lah kok balunge kewan niku. Lho kok nak mekas balungan ta? Ya teh balungane omah. Lho kon mosok muni omah kon. Lah iki apa ning kene iki? Jane mekas balungan. Ran. Iya kan? Mamu kok nek gambari sing mateng ta Ran. Tak kono sampean. Apa? Mang guneman ate ana omahe. Lah gak ono pesen balungan. Iya. Lah wis dikai balunge badak. Oh, balungane omah. Lah awale aku sing rugi. Hop. Persoalan iki meningkat ke hukum, mboten trima kula. Iya, mesti dihukum kon. Perlu maling ngebesno aku. Ya wis dihukum. Wah, Blontang iki lambene tipis kok selop. Nek ngomong cemplak-cemplung. Oh, Lah sing dihukum sapa? sebab iki penipuan lho, Cak ya. Heeh, iya. Aku lapor polisi, teko kantor polisi mesti diucut. Mesti diuyuk. Wis ngene ae saiki tak tanggung Dihukum, persoalan lho. iki. Engko wis aku sing ndolekno kayu, engko dhuwitku wis. Lho, dhuwit Temenan sing ta? Wis dhuwitku. Antara ki ya, Ran. Minta taruh ke dhuwitku. Oh, balungane omah kae balungane kewan sakmono akeh lho. Biar ambon apa ini. Lah terus balunge tak gawe nang ndi?